Nuwun kepareng matur kadang siswa bilih wekdal semenika sampun sawega nampi seserapan. Kepareng tumanggap atur panjenengan kadang siswa murih lampahing pawiatan anggen panjenengan nampi seserapan wiwit saking Purwa Madya Wasana saged kasembadan lulus raharja kalih sing sampi kala monggo saged pinurwaken kanthi manungku puja. Sumangga Ngestakaken dawuh. Kadang siswa kula aturi jumeneng. Kadang siswa minangka murwakani pawiatan kedal punika monggo samya manunggu puja wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala manunggu puja kawiwitan. Manunggu puja purna dumateng kadang siswa kula aturi lenggah wonten panggeman panenggan sekawit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. kados sing padatan monggo saged sinambung pelancaran permadani kuncara. Dereken jumeneng nggih. Monggo lenggah malih. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun tonton rahayu nugroho sih wilasaning Gusti ingkang merbing dumadi maha welas lan asih sanitiasa langgeng lumindu lumundur lumindir selumantar tumedhak tumanduk
kajiwa kasarira wonten ing jiwangga panjenengan sedaya saha kula waratin sakudu mati widodo rahayu niskala 1. Sugeng pinanggih malih wonten ing swasana pawiyatan ing gedhong SKB niki mila saking menika ngaturi pakurmatan dumateng sangya para kadang sampun kepareng rawuh menika sesepuh kula Mbah No ingkang minangka pangarsa pawiyatan bergodo 3 dosa kali menika sinartan para kadang dwija pangamping dwija pendamping ugi para kadang pamong permadani tapi pengurus nih pamong permadani ingkang tasih tetep setya sawijining gati dherekaken lampahing pawiyatan menika. Mriki dumateng para kadang kinasih sedaya saking para kadang siswa bergodo 3 dosa kalih ingkang damel bombong mongkok kula pribadi dalasan para bebrayan agung awit kawis tingal panjenengan yekti saestu-estu anggenipun kepengin sanget budidaya murih lestarining budaya ingkang adiluhung menika. Awit panjenengan klebet priyantun Jawi wong Jawa. Sinten malih bilih mboten panjenengan sedaya ingkang minangka kawula deles tlatah Jawi, murih budaya menika mboten ilang musna tanpa guna, telas tapis tanpa tilas amargi kalindes budaya sanes ingkang dereng mesti jumbuh kaliyan kapribaden panjenengan. Mila saking menika jejering janma sawantah ingkang ugi pitados wontenipun Gusti ingkang hamur pengrat. Mila saking menika langur rumiyin kula dherekaken ngaturaken raos puja puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi inggih awit saking sih wilasanipun pramila ngantos dumugi kalodhangan siang dinten menika panjenengan sedaya saha kula tasih dipun keparengaken samya rawuh kanthi swasana jenjem tentrem rahayu tanpa ridu sembodo widodo kalis ing sambikala satemah hambabar bingar. Mila saking menika monggo lajeng kemawon hanglajengaken seserepan ingkang ngenut jadwal ingkang sampun pinetha panjenengan tampi bilih dinten menika jadwalipun menapa nggih? Kapanatacaran babakan panata cara. Yektosipun babakan panata cara ta kapanatacaran menika menawi panjenengan dherekaken nek panjenengan pratitisaken ingkang saestu sinau bab panata cara menika kados-kados mboten wonten watesipun. Nggih, mboten wonten watesipun ngantos dumugi kapan kemawon menika tasih rumaos kathah kekiranganipun. Kula piyambak ingkang bebilih sampun sawetawis dangu kangge tangga tepalih sederek-sederek menika taun 79 menika sampun dipun pitados boten ketang menawi majeng menika tangan kula kadidene napa nika gringgingen ngoten. Awak kula nggih gembrobyos nika ngantos dumugi samangke menipun etang sampun puluhan tahun nggih. Mila manten kula ingkang sakmenika nika jebul wonten anake mantenku ingkang rikala semana menika dados manten kula ingkang kajibah minangka pambiwara monggo nggih menika kagungan putra beblih yuswanipun wonten ingkang sampun 20 taun 3 dosa taun mantu menika tasih kersa nimbali
kula. Mongko kula sampun siyaga badhe napa menika nggih? Siyaga ngrumaosi nglenggana bilih ibarate napa Mbah No? Yiwang arka ingkang sampun tebih saking pletheke caket kaling angslube. Srengenge sing wis adoh saka wetan wis cedhak marang angslube. Ngaten nika meneh dipun dhawuhi janipun nggih sampun rada-rada piye ngaten. Nek rumiyin ndredeg kemringet nek sak mangke ndredege ndredeg tenan mergo dayane sampun telas. Nggih. Nika ugi sampun kathah para kadang muda ingkang sumulur gumanti ingkang sampun kula rintis wiwit rikala taun 8 permadani mlebet wonten ing Pati ngantos dumugi sak mangke sampun wonten 3 dasa kalih menawi dipun pengaken 50 kemawon sampun ewon. Nggih. Sampun ewon. Saben dusun kinten-kinten nggih sampun wonten saben RT. Menika ingkang lumantar permadani, ingkang otodidak, ingkang boten kersa mlebet permadani, mlebet wonten pawiyatan sanes. Nika nggih ugi kathah sanget. Ya mekaten menawi kula badhe indha pawangsulanipun dos pundi? Wis gopak lah. Nah, wis gopak lah. Nggih, wingi nggih ngaten wonten Safin lah priyantun Surabaya. Anu kok Pak niki rekom saking bae kok. Nah nika rikala semanten Kolonel Pujo Santoto wonten Surabaya nika bali kula. Ngantos putune winganane dadi semanten rekomendasi saking bae niki Pak. Nah nggih. Bijing ngaten sami kemawon Pak Kepala SMP. Nah, ini sak menika Pak sinten nggih? Ndur paing Pak Budi nggih. Nika wingi ngaten, pun Pak pokoke jenengan nggih tetep kula. Kepala dinas sak mangke nggih. Oh wilayah nggih SMA nggih menika. Kangge tetep napa menika? Kula badhe indha nggih kadang-kadang kula nggih ngilo. Aku nek mulang aja nganti nolak panantang. Kok aku dhewe arep nolak. Nek ana eleke sing salah sing ndhawuhi. Kadang kemawon. Kadidene menika ingkang sampun kula aturaken kala dalu kula meneh badhe nge-share ingkang kula janji kaya kok durung terus kaya ora kober nek ora kober nggih pangkate apa kok nganti ora kober nggih apa lali nyatanipun nembe kala dalu kula aturaken kapara sampun wonten 6 paket napa gangsal paket ngoten nggih wiwit saking Paning Setan napa sedaya nggih napa nek panjenengan boten saged mangsuli ateges mboten dipun bikak napa nggih Paning Setan menapa siraman lajeng midodaren lajeng panggih Solo menapa kula serat Solo kok mboten Surakarta menawi kula serat Jangkep menika mboten ketinggal panggih Sur ngoten mawon mboten nek ngoten panggih Solo nek ketinggal nggih nika lajeng panggih Ngayogyakarta kula nggih kula serat Jogja nek kula serat Ngayogyakarta Hadiningrat ngono paling-paling kang ketinggal panggih ngoten ndak panggih kok nggih Yogja nika nggih wonten malih napa nika munduh manten sepasaran rening kala dalu sampun kula share sedaya kula pitados panjenengan sampun apal sampun nggih sampun matur nuwun menawi sampun apal ateges sampun pinter sedaya mila saking menika cekak semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lho kok saya bengok-bengok nggih monggo upamiya menika kula aturaken sedaya nggih kula jlimeti kados ingkang kados kula aturaken ngajeng kala wau bilih pambiwara panatacara menika ngantos puluhan taun mboten badhe bontos. Menapa malih namung kula kantun pinten? Kalih pepanggihan. Nggih.
Seserepanipun tasih wonten paket-paket kula wau. Panjenengan kula taros siang menika mangke prayogi kula aturaken ingkang menapa. Menawi kala dalu kula malah napa nggih ingkang padatan dipun betahaken ing bebrayan menika panggih kemawon panggih Surakarta. Ngayogyakarta nek Pati awis-awis arang-arang. Sak menika ki wonten malih panggih menika mboten kersa adat. Pak mangke kula nyuwun panggihipun cakrik muslim. Oh nggih. Nek cara Pati pripun? Mangsute ngoten nggih. Jebul cakrik muslim weger menapa menika? Nggih cak-cakanipun tetep boten nilaraken Jawa. Bapak ibunipun ngapit putra kakung, nggih putri Abenajeng menawi Jawa menika wonten 13 napa 18 nggih. Balang Gantal, Jawa Tasto, Bedaan, nggih, Wijian nggih. Ampun kelentu nggih. Ampun kelentu nggih. Wijik kok kaya ngoko ora macem ah. Penganten putri Hamiji aja Hamisui ingkang kakung. Ampun ngoten nggih. Tetep dipun pilih ingkang ngoko kemawon. Tata cara wijikan sampun titipurna. Nggih, penganten putri purna gati anggenipun Hamiji samparanipun ingkang garwa. Nah, ampun. Wah, nek basane kok dhuwur wisuh karo wijik. Penganten putri sampun purna anggenipun Hamisui. Apa meneh nek pun rampung ya, mboten kena dioka-oka. Badhe Hamisui ingkang kakung. Nah iki maratuwane mesti ayo Le mulih Le. Rene kok ketoke nyembah kok ameh dipisoi. Nika kelebet pamiling tembung. Monggo menika cak-cakanipun panjenengan pilih piyambak sedaya kedah majeng. Sedaya kedah majeng. Ingkang badhe jangkep panggih ngantos pangabekten monggo. Ingkang nembe sekedhik kula badhe ngaturane kemawon ngaturi mijilipun risang penganten putri. Bareng kula badhe majeng ngaturi biyawara bilih tata cara panggih saged tinggal kawiwitan. Iki monggo. Nah, sithik niku, sithik kok isih ora nempoh, iki kebangetan niku. Nggih, menika para tamu kakung miwah putri ingkang saduhu luhuring budi, tata cara badhe enggal katindakaken panggih penganten cakrik Surakarta Hadiningrat. Pramila dumateng para ingkang kajibah ngrigenaken sampratitisaken utaminipun dumateng Ibu Juru Sumbaga kalodhangan sawetahipun sumangga nuwun kula aturaken. Lho ngono tok kok jemoh niku. Ketoke gampung nggih. Ketoke gampung. Mangke saged nek kepeksa dereng napa nika? Dereng saged apal, saged sinambi maos. Nek macane urutan sepisan kok dereng saged dipun rumiyini sanesipun. Nek ditawani ngono ku ya tekan ngarep ya balik ngono. Jenengan sik, mubeng jenengan sik kabeh. Nggih. Lah saderengipun panjenengan praktek menika, awit menapa kok kedah praktek? Lah gunane apa? Monggo nggih. Gunanipun menapa panjenengan sinau sampun ngorbanaken wekdal, pikiran, nek perlu malah rukun bondo, probio, nggih, ngapalaken rekasipun kados ngaten, dipun aturi nyobi kok mboten kersa. Ngaten nggih nika. Mila sampun kula taros mangke pundi kang panjenengan
kok sedene kok benten-benten, mboten menapa-menapa. Kula tetep nglenggahi watak Bhinneka Tunggal Ika. Beda-beda pilihane pareng. Nggih, beda-beda pilihanipun pareng. Awit nglenggana bilih bebrayan menika pancen maneka warna. Uger setunggal anggenipun panjenengan ngabekti. Nah, ini permadani ya ngabekti kalian peranatan permadani. Nah, sing dikarepi Indonesia nggih menika mung siji dicekli napa nika kangge ngrukunaken priyantun sak negara menika nggih NKRI. Kersanipun priyantun menika saged sumuyut kedah ngaku nglenggana bilih saben-saben priyantun anggadhahi Gusti. Menika Tanhana Dharma Mangkruwa. Tidak ada tempat untuk berbakti yang mendua. Siji. Aku beragama. Agamane nggih siji. Ora entuk wayoh agamane. Ingkang sepisan napa nika tata cara adat ingkang asring panjenengan napa nika? Mireng nimbali pambiwara wiwit saking Guwa Garba sinasa nika 9 wulan nggih dipun bancaki dipun dongake ingkang nimbali panjenengan ingkang pas napa nika? Menapa menika? Pas napa? Mitoni. Nggih. Menika tuntunan saking permadani sedaya ampun dipun penggalih dipun parake klenik. Setunggal ingkang kula pendet wonten ing tingkepan menika wonten ingkang wonten nalar mboten tinimbul nalar. Lho kepengin sok putrane niku lanang napa wadon. Lho kok bar kondangan kok nguncalke galar. Galare diuncalke. Engko nek mlumah anake sok ben mesti wedok. Nak mengurep, lho susum komputer kok jauh dusupke ngono. Jebul napa nika? Basa Jawa nika lungit. Nika mboten sirik, mboten namung nika nggih wujuding wewarah. Nggih, wujuding wewarah. Menapa tegesipun? Oleh nguncalke iku ana rapale niku gimana nggih? Oh. Sak sithik-sithike tetep ana bismillahirrahmanirrahim nek kanca Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Lanang gelem, wadon gelem, watone slamet gludak. Maksudnya napa? Ndonga diparingi lanang ya gelem, wadon ya gelem. Watone slamet. Wonten sing mbobot ndonga mboten slamet. Sing mboten sampurna. Nah, nika nggih, mboten kok perkara napa nika? Menika wewarah ingkang boten pareng krumini keparingipun Gusti. Menungso namung budidaya diparingi menapa-menapa nggih purun. Usum komputer kok takok komputer dak malah wis ngerti. Ngerti ya ora apa-apa. Ning komputer ora ana wewarah budi pekerti. Mila napa nika nek pas corona ngaten nggih janipun nggih malah irit, ora sah umbal ora apa. Diulang ning omah. Nek pintere saged pinter. Ning babakan apa nika? Unggah-ungguh tata krama boten saged dipun tindakaken mawi namung mirsani, kedah praktek. Menika nggih. Lajeng wonten malih menika sak samunipun tingkepan napa nika? Tingkep nika. Kula copliki sithik-sithik kemawon. Napa meneh? Nggih, tingkep mitoni sami nggih. Tingkep nika mitoni. Krayan. Mboten nika ingkang babakan napa nika? Nika rak trima nika trima, telu mo. Napa nika? Metu, manten, mati. Jane ya tripat nika. Nah, meteng, metu, manten, mati. Menika metunipun dipun katutke balon jero. Ngoten nggih.
Menika metu menika nggih bala njaba karo bala njero. Lajeng lair ingkang asring nimbali panjenengan napa nika? Ha, paling-paling nggih lamaran. Nggih, lamaran nek cara wong Pati lamaran ku sing pun ngasta napa sanggan grudukan menika. Nejanipun nembe nembung menika nglamar. Nggih. Pripun Pak sampun gadah pacar? Nek dorone panjenengan kula entukke lancure kula ingkang dipun kangge napa nika? Ibarat nika kewan mau kewan milih kewan ayam, mau kewan pirang-pirang nika. Nggih. Nika babakan lamaran wonten ingkang badhe mundhut pirsa paningsetan niki sampun kula aturaken nggih. Sampun nggih? Nggih. Sampun wonten ingkang kathah nyuwun pirsa wingi nggih. Minggahipun lamaran menapa menika? Paningsetan napa nika? Wonten? Lho jare pun buka kok pangkat 3 napa pangkat 3? Nggih. Napa nika? Wow. Ampun apal nemen-nemen. Nek apal nemen-nemen wong klothok malah nyeblok. Napa? Oh, midodaren. Nah, nika nggih. Midodaren. Ingkang baken nika ingkang kula tedahaken namung kok disebut midodaren ku napa nika? Pirsa, saderengipun midodaren wonten kok siraman nggih. Siraman nggih. Siraman wingi sampun dipun jlentrehake Rama Pras namung kula namung nyutiti ingkang kinten-kinten niku panjenengan napa benang merah garis besaripun menapa nika. Nek siraman pun cetha nggih badhe uwal saking alam jejaka, alam legan, lembebet wonten ing alam bebrayan menika kedah siyaga kanthi resiking manah lahir batin. Nek wis karo iku iya ya iya, aja karo iki ya iya, isi reget pikirane, karo iko ya ampun. Nah, siraman nika filosofine ngoten nggih. Mila kok ora siraman dak entuk nggih entuk. Ning janipun wonten wewarah ing siraman menika. Wis gelem karo kuwi ya kudu sing resik atine, sing mantep atine. Nika siraman nggih. Lajeng midodaren. Midodaren carisanipun dos pundi nika midodaren? Sebab nika kok sih dipun uri-uri nggo apa niku? Mongko ora ngono ya entuk. Wong tanggaku iku ora usah diring sapa-sapa, diring hansip nika teng Balai Desa. Wong anake nggih kemriyek kok. Nika nggih. Nah nika ingkang boten budaya nika nggih. Ingkang budaya mesti badhe nembung kemawon wonten apa nika? Wonten simbol-simbol basa ingkang sinandi. Gedange ora sembarangan gedang raja tur setangkep sing lirangane genep. Ngoten nggih. Nika wonten sedaya nika. Lajeng benang merah inti midodaren kok perlu wonten menapa menika? Menika duk rikala semana, rene menika rak mangke menawi mboten kula cupliki sekedhik-sekedhik mangke panjenengan mboten wonten napa nika? Mboten wonten angen-angen, ora ana bayangan. Lehmu kursus permadani pirang sasi, 6 sasi. Lah piye? Embuh ora uplong aku. Nah, ora ngerti ngono apik ora uplong. Nika nggih. Nika nggih. Dados midodaren menika dalu menika pancen dipun ajeng-ajeng diarep-arep ana midodari medun. Nek dinteni didebat karo bocah nom-nom, ndilah aku sewengi melekan. Turu ora kok. Ora ngerti ana midodari. Anjen nek kowe melekan karo sambi keplek. Mboten badhe ketinggal. Oh menika napa nika? Filosofi ya nggih. Nggih, menika nulat menapa? Nulat pakarti ingkang nate dipun tindakaken dening Ki Joko Tarub. Joko Tarub menika Janma Sawantah. Panjenengan Janma Sawantah napa mboten nika? Nggih. Nggih. Wong lumrah. Kok iso entuk midodari jenenge sinten ya? Nawang Wulan. Jebule oleh iso dapukan mau
Kanthi napa nika? Nyolong. Ndelikke napa nika? Ndelikke busananipun. Ringkes sing cariyos busanane delikke ning jero napa nika? Lumbung pari. Wong jare sekti. Widodari nggih sekti. Menawi kagungan menapa-menapa cinaket kalian ingkang nek jaman dhisik nggih dewa ngoten nggih. Nika enggaling cariyos. Nek jenengan sampun pirsa sedaya nggih. Babare napa nika? Konangan. Konangane pripun nika? Sok aku tak tinggal umbah-umbah leku masak aja dibuka. Jebul bareng dibuka isine napa nika? Gabah. Lho, layak. Lumbungku kok awet. Jebul ngene to iki. Nah, bareng kundur saking sendang dibuka ora mateng. Nah, napa nika? Nek wong permadani ora, wah iki berarti ampun ngoten nggih. Napa nika? Ateges panjenengan menika sulaya anggenipun janji kalian kula. Dipeseni kok ora jujur. Nek ora jujur akibate piye? Nah nika filosofine ngoten. Nek omah-omah iki kudune napa nika? Jujur. Jujur napa nika? Jujur kacangi. Ben ora ngantuk. Ngene iki mbek ngono ya harus sing ngantuk, Pak. Nggih. Etak-etak sedhik ngene tek. Ngono kuwi aku ya ngerti. Nek tak dudiki ngoten nggih ngertos, ning ora usah nggih. Mboten ngertos iki. Ora ana sing ngantuk ae. Kula lajengaken nggih. Filosofine napa nika? Omah-omah lanang karo wadon sinaosa menika mboten dipun tingali kedah jujur. Wong karo garwane wae jujur. Nek jujure menungso kaya wong poso, wah luar biasa. Poso niku ora ana sing ngerti sapa-sapa niku lho. Mbok ngombe ning mburi kono ya ora ana sing ngatoni. Ngono ya ora wani temenan, le wedi ora karo-karuan. Mbok ngono jujure kuwi, ngoten nggih. Nika kula lajengaken lajeng dangu-dangu napa menika? Parine telas. Nah, menika filosofine nggih, nek ngono ora ana rezeki sing dijupuk karo boten linambaran budi daya. Kudu dikangeli sing barokah kuwi. Akhiripun terus pundi? Nah, kula singkat malih. Akhiripun dredah rehning jarite kuwi minangka sarana saged kangge mabur wonten ing kayangan, sampun kecepeng ora kena digondheli. Kok tega mentala diajeng wong ayu garwane pun Kakang Yayi Nawang Wulan. Nah, rembukan api-apian ora iso tetep monggo nggih budal. Wis Kang Mas, aku tetep bali ana ing alamku. Kabeh iki pebisnis saka sing kuwasa. Putrane ketega karo aku apa ketega mentala marang putramu iki. Nah, terus nggih, terus dijanjeni wis ngene Nduk, ora usah nangis. Wong kabeh iki ngunduh woing pakarti. Janjane sing dilakoni menungso saat iki niku ya sing dilakoni jane unduh-undhane dhewe. Ning dumbudu dosaku apa to ya kok. Kaya-kaya wonge apa niku? Suci, ora ndek dosa. Nek kersa nglenggono nggih. Nah, kudune nglenggono dosane, njaluk ngapura. Lajeng pisah ning kangge janji. Wis ngene Nduk Nawangsih. Arep piye-piye wae siramu kuwi anakku dhewe. Nggih menika nggih. Wis
ana kekarepan loro, bapakmu karepe nggondeli ning aku karepku arep tetep pisah. Tegakno Kanjeng Ibu arep bali ning kayangan. Sok nek kowe dadi manten, aku dhewe sing arep nyembagani. Nah, nyembagani. Nah, rikala semonten nggih wonten syarate, mbah di engko nek pas bengi aku obongno merangnya nggih milih niku merang ketan ireng. Ana ratuse wangi. Upaminipun ngaten jaman rumiyin nggih. Nika rak ngaten wong dereng ngusum parfum, dereng ngusum napa-napa. Nggih, nika urung ngusum WA. Nek saiki nggih wis Nduk, aku tetep pisahan karo bapak. Nek kowe dadi manten, aku telepono. Ngono nggih. Nek telepon jaman demben ngoten niku critane. Nah, nggih menika nggih filosofi nek mantan anak bekas anak niku ora ana. Nek mantan garwa ana. Marepo tekan jaman ngopo kemawon menika anak tetep anak. Ngoten nggih, nika filosofine ngaten. Nggih. Ajeng menika ingkang nyebabaken wontenipun malem midodaren. Aku engko undangan nganggo cara ngene-ngene kaya ngene mau. Upaminipun nggih obongno merang ketan ireng. Kaya keramas dhisik, adus sing resik. Mulane sore-sore adus. Niku sing kasat mripat niku adus niku jenenge filosofine niku kudu ngresiki atine. Siap tenan. Aja sesuk nek naib teko malah nangis, nangise ora trenyuh malah perkara aku wis eling Mas Bejo aku. Wis eling Mas Bejo sing ning kono. Nggih, nek oleh nangis tenanan maratuwane seneng, wah trenyuh mantuku. Saake ya. Aku yo melu seneng. Jebule ora ngerti, atine iki sreget jebule. Oleh nangis ora nangis ternyuh nang jebule nangisi Kang Bejo. Nika mboten pareng. Lajeng malam midodaren nika menawi cara Sala ngantos sakmengke tasih dipun rantos tumuruning wahyu menika tekane widodari menika paling ora jam 00. Nggih. Namung wiwit sonten menika sampun wonten tata caranipun. Ya, mula manten menika menawi badhe dipun panggihaken sesuk niku wonten malam midodaren niku intine napa niku? Lumarape kembar mayang. Iku suwunane sinten niku? Suwunane Nawangsih. Kenapa kok suwunane Nawangsih? Diweling karo ibune. Dikandani Joko Tarep mbok gatek nemen-nemen mulai mbokem. Wis ngono aja gatekno. Nah, tetep piyambakipun setya kalih ngendikanipun Kanjeng Ibu. Sok tekaku gek nonggon. Nggone napa? Gaweke kembar mayang. Menawi manut pakem nggih wonten buku trima mangke panjenengan nggih. Nggih menika. Lain gawe niku pange papat. Ngetan, ngulon, ngalor ngidul. Nggih wonten maknanipun. Nek kula critakake mangke nggih mboten ndang nimbal-nimbal wonten apa praktek nih mangke. Mboten napa-napa Pak, ngantos pol mboten praktek, mboten napa-napa. Nggih. Mboten napa-napa nggih. Nggih. Pun lajengaken nggih, monggo jenengan ingkang cerita. Mboten. Nggih, mboten napa nggih. Wah diakali aku. Ngaten nggih. Lajeng dipun damelaken kamar ingkang dipun sengker mboten pareng sok sinten kemawon ingkang lembet kajawi pangarih-arih nika kalih. Dadi wong wedok loro sepuh-sepuh ingkang sedalu menika peparing pitutur luhur. Tenan lho Nduk, sesuk aja elek, sesuk aja sulaya. Tenan iki ya, iki omong tuwa. Nggih. Nah, nggih. Dumugi titi wancinipun widodari kembar mayang ingkang dipun lebetaken. Dados menika mantenipun lenggah wonten kembar mayangipun. Lajeng ngrika kalih ngriki wonten pengarih-arih. Pengarih-arih wong tuwa sing ngereh-ereh. Tenan ya, Nduk. Kenging napa kok ngaten? Awit zaman Siti Nurbaya menika
jejodohan menika ingkang jodohaken Facebook nggih. Oh mboten. Ingkang jodohaken sinten? Tiyang sepuh estu-estu mboten tepang. Estu-estu mboten saged napa nika. Namung pitados pangandikanipun tiyang sepuh. Ana bebasan napa nika? Gudel napa? Nusu gudel nusu gudel itu tak jeruk makan jeruk niku. Gudel nusu kebo. Nek saniki kebo nusu gudel. Ngono ku ya aja dibayangno ana kebo nusu gudel tenan. Ngoten nggih sanepa. Ndek ben niku nek bocah niku jaman rikala semana niku manut karo wong tuwa. Nggih, nek saniki wong tuwa niku karek manut bocah sebab PDKT menika mboten perlu lantaran tiang sepuh, malah tiang sepuhipun kan dipun sanjangi. Bu, apa nduk? Sik go Bu, rene go Bu. Wah. Bisa rene niku wis digeret meneh. Iki lampleh keri kupingku iki dikandhani. Nah, ngaten nggih menika rumiyin menika ingkang nentokaken jodhonipun tiang sepuh. Mulane dituturi sewengi niku. Nika. Lajeng mila panggihipun risang panganten menika klebet punagi saking Nawang Sih. Ditanting karo bapake. Ning malam midodaren wonten tantingan niki, nanting nika. Piye, Nduk? Kesaguhanmu yen to besok siramu tak jodhokake karo Mas Joko. Nggih Pak, ngestakaken dawuh ning kula nyuwun kedah dipun yasakaken kembar mayang. Tetawi Sekar Adi Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru. Menika oh kaya ngono. Nah, niku wonten fragmene bapake nyanggupi nanging kaliran padat. Napa nika? Lajeng dipun singkat wonten paraga ingkang ngaturaken kembar mayang. Iringanipun ilir-ilir dipun tampi lajeng dipun lebetaken wonten ing kamaripun penganten ingkang dipun sengker kala wau. Mila wonten tilik nitik ora ana sing tok mlebu kejaba mung ibu-ibu. Menika ngaten nggih, midodaren sampun cetha nggih. Kenapa kok ana midodaren? Nika nulat cariyos Joko Tarub Mantu. Menika filosofinipun wong omah kudu jujur. Dadi bocah pinter kaya apa kudu bekti karo tiyang sepuh. Sebab paraning pangabekti nika wonten pinten nika? Wah, disempurnakake malih. Sepisan. Ning catur beda nih. Pak Pras pinten? Apal nggih? Ning basane nggih basa kraton. Nek diringkes ngeten nggih. Napa nika? Catur beda. Le calon mantuku, siramu tak tampa dadi mantuku ning kudu nglakoni patang perkara iki. Siji, bekti marang Gusti. Carane nggih manut aturan agamane dhewe, singkirana larangane. Loro, bekti marang pemerintah. Carane ngestakaken napa nika? Nah, dawuh aturan undang-undang, nyingkiri undang-undang. Lah nek ana napa nika wis diatur negara ngatur nek nyimpang kudu kiwa. Angger jenengan ora nganut ya, nek padha-padha tabrakan urusan sing disalahke jenengan. Ngaten nggih? Sinasa panjenengan sampun nggawa gendera. Menawi ngeten. Oh, nyimpangmu salah kok. Ngaten nggih nika. Bekti angka 3. Bekti angka 3. Ning praktekipun mangke mboten kedah urut ngoten nggih. Napa nganut swasana kados dene rantai nika. Bekti ingkang angka 3 menika bekti dumateng tiyang sepuh.
sepuh. Sing diarani wong tuwa kuwi wong tuwane dhewe, rama ibu, orang tua kandung, ya wong tuwa, mara tuwa. Sebab dongane wong tuwa kuwi sing jalari uripmu berkah. Bekti sak teruse kudu bekti marang garwamu sak wutuhe. Sinasa wonten tetembungan ora ana janma sing sampurna. Ning lehmu nampa garwamu iku ora murga dimingi-mingi jare sempurna. Sempurnane wong Jawa niku napa niku? Bibit bebet bebet nika. Nggih, bibit bebet bebet niku sempurna. Bibit napa? Keturunane sapa? Bobot niku kualitase. Wong anak kuliah apa ora? Karaktere, imane piye? Apik kaya apa nek beda agama ya dirembug dhisik. Bebet bungkuse penampilan performan niku napa niku? Ayu apa ora? Nek ku sempurna iku lehmu nampa aja merga kowe rumangsa sempurna ning gelem nampa kanthi cara-caramu sing sempurna. Nggih, ana wong sempurna, lek menapa ora sempurna nggih. Nggih pisan kaya sinten niku? Joko Tarub kala wau. Jane wis ayu, manut jadi apusi. Ngoten nggih nika. Nika contonipun. Gemanti kalian putra turunipun. Ning praktekipun menika napa nika? Manunggal dayan dinayan. Tasih dipun poles malih kalian tuntunan-tuntunan agama ingkang sakmenika wonten gangsal menem Indonesia nggih. Nah, kula kinten menawi bekti catur paraning pangabekti nika kok agama menapa kemawon boten wonten ingkang nolak. Wonten agama ingkang nolak kinten-kinten. Bekti marang sing kuwasa. Ana agama sing nolak ngoten niki. Bekti marang negara, ana negara nolak agama. Mboten wonten. Bekti marang wong tuwa. Wong tuane dhewe ya wong tuane maratuwa. Nek klebu sing diarani wong tuwa wono. Wonten ingkang dipun anggep tiyang sepuh nika. Sanesipun maratuwa kalih wong tuane dhewe. Wonten mboten? Sinten? Sinten? Niku wau Mas Bejo niku wau bapake selingkuhane niku wau. Ingkang dipun wastani tiyang sepuh nggih kelebet para dwija, guru-gurune, para kiai-kiyaine. Nika klebet nika. Klebet tiyang saged dipun wastani tiyang sepuh. Oh, ngoten. Tiyang sepuh menapa? Nggih manut kebisane. Nika, nggih, lajeng midodaren sampun cetha nggih. Enjingipun menika ingkang mlebet ing adat ijab kabul nika mboten nggih. Mboten derek nggih. Mboten derek adat niku. Ning derek tatanan agama. Menempun nyebat agama nggih kantun gumantung agama panjenengan agama menapa. Nggih nika. Nah permadani nika saged nampi awit persaudaraan masyarakat budaya nasional Indonesia. Sakmenika panggih nek panggih mencetha nggih, panggih mencetha. Saderengipun praktek sinten ingkang badhe napa nika ya? Imbuh-imbuh kawruh referensi. Nggih referensi. Ngoten niku nggih ana sing takon ning grup boten wani nggih wonten niku. Referensi menika menapa basanipun Bapak? Ora usah tak sebutke wong wis japri ateges mboten kersa dipun beberaken. Ngoten nggih. Ngene iki wonge ya mesam-mesem ning wis tak mbarno wae niki. Monggo. Wonten nggih. Ngangge mic.